Ingkang minulya paringipun pangandikan panjenenganipun Bapak supaya menika wau yen kagerba kanthi sekar mekaten sugeng rawuh ingkang samya prapti Bapak Ibu Sutresna budaya raharja ing sak rawuhe ngaturaken panuwun awit saking kastu ngrawuhi adicara siraman karya hanya nyuwun ing ngarsa dalem pangeran mugi Gusti paring nugroho sayekti bina-bina rubedo
Thank you.